aja nganti nemu ewo Yung wong Gersugya omong Kakang Durna napa panjenengan niku mboten rumaos Kakang gesang wonten ing Padepokan Sukalima sinten ingkang minangkani kebetanipun panjenengan sinten ta ingkang paring dhahar kasegeran nggih mboten wonten sanes nggih anak Prabu Duryudana. Lha kok panjenengan nika tansah cecaketan kemawon kelawan si Bratasena. Menika nalaripun dos pundi, Kakang? Samestinipun panjenengan nggih sampun ngertos menawi Bratasena menika mungsuhe Kurawa. Saya-saya benjang menika badhe wonten perang ageng ingkang kasebat perang Bratayuda Jaya Binangun Kakang. Bapak Panembahan Durna leres menapa mboten? Menapa kalih pamanggipun kula dalah Paman Sengkuni. Bocok. Lole blegodhong manyar-manyar prit gantil buntute kisana. Nuwun sewu nggir. Umawi panjenengan kagungan panyokra bawa bilih kula lair mbelani Kurawa batinipun belani Pandhawa nika luput pancen kula angken inggir Bratasena menika sampun sawetawis dangu mapan wonten ing Padepokan Sukalima kang nyuwun dipun wejang ngelmu sangkan paraning dumadi utawa ngelmu kasampurnaning urip. Bratasena menika ingkang saweg dados santri kula, dados murid kula wonten ing Padepokan Sukalima. Ning ampun salate nampik. Bilih kula menika mbelani Bratasena niku mboten babar pisan mboten. Mandhar Bratasena ingkang saweg mapan wonten ing Padepokan Sukalima ingkang saweg nyecep ngelmu kula ingkang saweg nyuwun dipun wejang ngelmu kasampurnaning urip menika kenging kangge sarana pejahipun si Bratasena awit tundhonipun Bratasena menika badhe kula pundhuti kudangan ingkang abot ingkang tundhonipun menika saged njlomprongaken ana juraning kasengsaran nggih. Ana pandhita kinarya wangsit pindha kombang pangajabring tawang sosoaning dianggone
langkung tepake kuntul manuk kemek mlebung pawon diemek-emek mendel mawon manuk manyar susuwe dawa ngerbayaran akeh ya tekane keri bocah-bocah lole-lole blegodhong manyar-manyar plit gantil buntute andeng-andeng mboten kula menika badhe damel daya kakiyatanipun si Bratasena menika mboten. Mboten badhe kula damel daya kawibawane si Bratasena menika mboten. Mandar Bratasena ingkang mapan wonten Sukalima badhe kula perjaya pati kanthi cara alus-alusan nger. Mekaten Bapa Parembandura inggih. Wong kerang-kerang sugi omong ngomong kepenak ning nglakoni angele ora lumrah mateni wong Pandhawa jaman Pandhawa si bocah jaman Pandhawa si timur nganti seprene urung tau kelakon panjenengan niku kelingan apa mboten jamanipun wonten lakon Bale si Golo-golo. Jamanipun wonten lakon Bale si Golo-golo. Nalikane Pandhawa si timur, Pandhawa si bocah nika dipun lebetaken wonten ing bale banjur balene diobong. Genine murup makantar-kantar nggih tundhonipun Bratasena lan para kadang Pandhawa menika mboten pecah. Nika angka setunggal nggih. Angka kaping kalipun jamanipun wonten lakon babat alas Wanamarta. Pandhawa dipun lebetaken dipun jlomprongaken wonten ing alas supaya mbangun negara. Alas sing kondhange gawat keliwat-liwat wingit kepati-pati saptamara saptamati jalma mara jalma mlayu. Nyatane Bratasena nggih mboten pejah. Puntadewa nggih mboten pejah, Janaka lan Nakula nggih mboten pejah. Mandar lare-lare Pandhawa menika menawi dipun jlomprongaken menika malah saya nekat-nekat karana ageng menapa ingkang dados gegayuhanipun. Lha kok panjenengan menika ngendika ajeng merjaya pati Bratasena menika mendhet dalan saking pundi Kakang? Bapa Parembandura. Kanthi dasar menapa panjenengan ngendika ingkang kados mekaten? Kanthi dasar Bratasena menika badhe kula pundhuti kundangan ingkang abot. Menapa Mas Picis Raja Brana? Dudu sanes Mas Picis Raja Brana sanes. Bondo Bandu dirarupiah taker gedhong taker prayu sanes. Nanging kinten-kinten kudangan menika ingkang saged jlomprongaken si Bratasena ana juranging kasengsaran. Kudangan angka setunggal nggih menika kayu gung susuwing angin. Kudangan iki mung kayu. Kayu gung susuwing angin. Kaping kalipun nggih menika banyu suci Perwitasari utawa tirta maning suci. Kayu gung susuwing angin leres manggen wonten pundi? Kayu gung susuwing angin menika mapan wonten ing Gunung Reksamuka. Kenging menapa kula kengken supados ngupadi wonten ing Gunung Reksamuka jalaran wonten ing Gunung Reksamuka menika gunung ingkang gawat kliwat-liwat wingit kepati-pati saptamara saptamati jalma mara jalma mlayu.
Awit wonten ing Gunung Reksa Muka menika wonten ingkang Bau Reksa nggih menika Denawa kembar kalih. Ditya Rukmaka kelawan Ditya Rukmakala. Ditya Rukmaka kelawan Ditya Rukmakala. Ingkang badhe merjayapati kelawan si Bratasena. Nah. Menawi Bratasena mboten pejah. Menawi Bratasena mboten pejah kula kenging supados ngupati banyu suci Perwitasari utawa tirta mahaning suci. Mapan wonten segara Minangkalbu utawa samudra Minangkalbu ana tengah-tengahing segara. Kenging menapa kula kengken wonten ngupadi wonten tengah-tengahing segara jalaran jalma manungsa lumrah lumebet nyemplung ana tengah-tengahing segara pun mesti bakal sirna margalayu Bratasena pejah. Napa mboten mulia panjenengan menawi Bratasena pejah pun Tadewane dipateni sisan, Janaka dipateni sisan, Nakula lan Sadewa dipun perjaya pati. Menawi Pandhawa menika sampun sirna margalayu Bratayuda wurung. Bocah-bocah awit mungsuhipun Kurawa jroning perang Bratayuda menika namung Pandhawa. Lah Pandhawane wis mati. Bratayuda wurung. Menawi Bratayuda wurung Pandhawa menika sampun sirna margalayu, kabeh anak-anakane Pandhawa dipun pateni. Mangko nggar kabeh wis padha mati, randane Pandhawa diusung ana negara Ngastina didum. Dadi dum-duman randane Pandhawa. Kang mongko randane Pandhawa niku randa sing ayu-ayu. Klebet sinden sing pinggir dhewek niku nggih bojone Pandhawa. Kula kejata Sri Kandi kemawon. Bocah-bocah. Bojone Pandhawa tuli pirang-pirang, Kurawa ya pirang-pirang mengko didum. Bocah dadi dum-duman randane Pandhawa. Menawi panjenengan kagungan Manyakrabawa bilih kula lair mbelani Kurawa batinipun belani Pandhawa nika lopot nggih. Langit kelap-kelap katon lir kencang ing ngaris resang mawe kandrung sabarang kadul wukir moyak mayik Bapa Panembantura mekaten Bapa inggih menawi mekaten rati lega raosing manah kula. Dados sedaya kelepatan kula ingkang putra nyuwun sih gunging samudra pangarsami Bapa mboten dados menapa. Dados panjenengan menika ampun kagungan Manyakrabawa bilih kula menika badhe mbelani si Bratasena menika mboten babar pisan mboten. Mandar Bratasena ingkang saweg nyecep ngelmu kula dados santri kula. Menika alit badhe kula damel sakit, agengipun badhe kula damel pejah. Mekaten Kakang Panembantura. Inggih dijuni iya. Nanging nuwun-nuwun sewu. Niki tembung upami lho. Bratasena menika dipun timbali supados minggah wonten pasewakan menika kados pundi Kakang?
pun kantun utusan Dutta kemawon kangge nimbali murid kula nggih santri kula si Bratasena. Makaten Bapak Panembandra inggih. Kartomarma wonten dawuh trimbalan Bapak Prabu jimat pepundhen kula. Timbalana Bratasena supaya munggah ana ing penanggilan kene kawula nok-nok nggih boten namung ngestoaken dawuh Bapak Prabu. Biat lang ning kalanggian aglar pandang moncar. Pojok lole-lole blegodeng manyar-manyar pit gantin buntute kisa. Ger Bratasena muridku ya santriku bocah sing gagah perkasa birawa bocah sing sentosa budine kulup. Wah Durna guruku yo Raharja yang dadi piswanmu Ger. Yo nampa berkah panestumu Durna guruku. Sowanku ora ana sambi kala bektiku katur. Ya pun Bapak tampak. Ora liwat puja lan pangestunipun Bapak tampanana Ger. Yo tak tampa tapun ya nombun-bunan. Rokol dadekake jejimatku Durna guruku. Iya muga-muga prayoga ngwanggonmu lungguh Ger. Iya. Yayi Bratasena. Raharja pengin dadi piswanmu Yayi. Wah. Duryudana kadangku ya. Nampa berkah pangestu musuhanku ora ana walangan bektiku katur. Yayi banget
panarimanipun Kakang agawe lega tresnaning nala. Prayogakna anggon mulunggu. Yai. Wah. Yo wis ora kurang kepenak sawiji apa Duryudana katangku. Ger Bratasena ger. Wah, paman Sengkuni. Prayogakna anggon mulunggu ger. Yo wis ora kurang kepenak sawiji apa. Anjra ingkang puspita arum kasliring samirana mrih sekar gadung kandhane raka mawe raras ratnaning driya Ger Bratasena. Wah, Durna guruku. Aja kaget tur gelo rasaning atimu ya, Ger. Katembalan supaya munggah ana penangkilan kene ya mung Arakanta Duryudana kepengin priksa anggonepun bapa bakal mejang ilmu kasampurnan utawa ilmu kasampurnaning urip, Ger. Wah, banjur kapan aku diwejang ilmu sangkan paraning dumadi Durna guruku. Ana paribasan jer Basuki mawa beya. Kelakone penjangka kudu mawa pangorbanan. Wong seneng larang regane. Banjur apa sing kudu tak kliru? Apa Mas Picis Rajabrana? Dudu Mas Picis Rajabrana dudu. Apa bondo bandu dina rupiah? Sanes. Dudu Mas Picis Rajabrana dudu bondo bandu dina rupiah dudu. Nanging sempurna Bratasena diwejang ilmu kasampurnan dening pun bapa Kudana ruba utawa mahar. Kudangan kang angka siji, Ger, goletana kayu gungsu suweng angin. Kudangane iki mung kepenak goletna kayu. Kayu gungsu suweng angin. Sing penting aja kayu sengon apa kayu mirah. Nang kene pirang-pirang. Sing penting kayu gungsu suweng angin. Banjur kudangan kang angka kaping pindho goletana banyu suci Perwitasari utawa tirta mahaning suci. Mung kare ditunduke nang endi dunung papan panggonane teng mangkat dina saiki Durna guruku. Kagyat tresang kapirango
Are nangkul kinempit kempit Tusang retnaning bawana Yen sira arep ngupadi kayugung susing angin munggah ana gunung Reksamuka munggah ana gunung Reksamuka iya banjur banyu suci Perwitasari utawa tirta mahaning suci manggone nang ndi yen sira arep ngupadi banyu suci Perwitasari kowe nyemplung ana segara ana tengah-tengahing samudra mung gariti tuduke segara ngendi sing kudu tak cemplungi apa segara kidul apa segara lor apa segara sodong kono mung gari ngomong Durna guruku mung gari nuruti krenteking angen-angenmu yen angen-angenmu kepengin nyemplung segara kidul kowe nyemplung segara kidul yen kowe kepengin nyemplung segara lor kowe nyemplung segara lor mung kari nuruti krenteking angen-angenmu waton kowe kudu bisa nggawa bali banyu suci Perwitasari utawa tirta mahaning suci esuk sore kowe bisa nggawa pamundhutipun Bapa Takwejang ilmu kasampurnan ger utawa ngelmu sangkan paraning dumadi wis yen pancen kowe dadi murid kang mituhu kelawan apa ingkang dadi dawuhing gurumu kowe mangkat dina saiki goletana banyu suci Perwitasari wah jail-luloh sapa sing jail dadi satroning Allah aja pada angkara murka sing murka bale sirna sing bacik satroning Allah dudu wateke Bratasena anduweni sifat miris utawa wedi senajan watu mati ana madyaning palagan mati ana madyaning bebaya nanging wis dadi sumpah prasetyane Bratasena yen to nganti ora bisa nggawa bali apa ingkang dadi pamundhute Durna guruku aluwung aku mati ana madyaning palagan Durna guruku ya ger bagus yen pancen sira anduweni sumpah prasetya kang kaya mangkono wis kowe mangkat ya aku njaluk pangestumu Durna guruku angkara
kula sampun bombong banget kula sampun cilek kok sake menceng ora duwe mbako bruk menceng nang jametan sake menceng ora duwe menyan bruk menceng nang cilongok sake menceng ora duwe bojong-bojong nyawang sinden sing ayu-ayu kaya ya bombong bojong-bojong menika ngaten nggih anak Prabu ngaten Bapa Parambandra inggih menawi makaten sampun lega raosing manah kula dupi midanget aturipun sumpah prasetyanipun si Bratasena menawi kula tingali menika badhe nyemplung ana juranging kasengsaran pun mesti Bratasena pejah nanging nuwun sewu nggih anak Prabu nuwun sewu umpami Kang Paman menika madal pasilan nganti baris para wadya bala Kurawa awit kuwatir kula ngger mbok nganti Bratasena menika balik tinggal melah gagal wigar menapa ingkang dados rencananipun ngger Paman Hari Sengboni kados luwih prayoga sumangga medal pasilan mang baris para wadya Kurawa menawi Bratasena menika balik tinggal mang pejahi kemawon nukna ninggi ngger mboten namung ngestakaken dawuh karo Tomarma wonten dawuh trimbalan Koko Prabu jimat pepundhen kula bubara kang padha gantung sebo ingsun tumuli arsa kondora ngedaton kawula nukna ninggi mboten namung ngestakaken dawuh Koko Prabu jimat pepundhen kula puspa lolo sekar dening antariksa ambyaseng kalintang tanamong sira purna dawuh sabda pangandikaning Sang Nata wika-wiku sabda pandhita ratu sadaning pandhita sakecap tan kenawa lawali pendhita jalma winasis gendara tapane luhur bratane manteng pamujine ratu menungsa kapundhit dening kawula sanegara saya-saya pangandikaning Kresna pangandikanipun Prabu Duryudana kaya Gangga Kresna Perwitasari
Gonggoaraning banyu Kresna cemeng Perwitasari glancang petah kaya kertas ketiban mangsi jelek tumedhak saking kursi gading dampar kencana tindakipun Prabu Duryudana kondur mring Datulaya.
Kandhara ngedaton Prabu Duryudana lulus Raharja bawane Nalendra kang lagi sungkawa kandhara ngedaton boten pinarak wonten ing Sri Mengante amriksani rerenggeng gapura. Kaya manjing panthi busana ngrasuk busana kapan ditang ngrasuk busana Kanalendran minggah wonten ing sanggar pamujan. Wis cumawis pirantening pepuja menyang samurdaning gajah kuku sing dopong nyemelun kocap kacarita. Ingkang wonten Taman Sari Negara Ngastina. Para mban, para cethi padha suka parisuka. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Nduk. Waalaikumsalam, Mak. Wah, gayeng tenan ya, Nduk. Iya, Mak. Aku karo kowe bisa katimbalan supaya nyangik nglipur karo para warga ana desa Adiraja Wetan kene, Nduk. Iya mak, iki jane ning gone sapa mak? Ya kena diarani ya bebundenku, ya bapakku. Oh ngono mak, iya.
Ingkang asma sinten, Mak? Panjenengane Bapak Rusman Hadiswito dalah Ibu Martuti. Wah sing kasembadan gelar bujo sakmene gedene, Nduk. Oh ngono, Mak. Lah iki acarane apa, Mak? Acarane walimatul hursi utawa nikahan mantenan. Oh ngono, Mak. Dadi putrane Bapak Rusman dalah Ibu Martuti wis padha gedhe-gedhe njur saiki wis padha ijab kabul utawa wis padha nikahan ya, Mak. Iya, Nduk. Lan muga-muga aku paring dedonga kelawan pengantin anyar ingkang asma Mbak Nur Laila Hasanah ingkang pikantuk Mas Fajar Andriansah saking Karangmangu. Muga-muga diparingana keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Allahumma amin. Muga-muga cepet-cepet diparingana momongan. Yen to momongan lanang muga-muga dadi putra kang saleh, yen to wedon dadi putra kang salehah. Ngono, Mak. Iya. Aku go paring dedonga kelawan Bapak Rusman lan Ibu Martuti ingkang sampun kasembadan gelar bojo ing dalu mriku. Muga-muga diparingana berkas warase, murah rejekine, dohna saka sambikalane. Muga-muga anggone dadi juragan utawa anggone dagang ya muga-muga sing laris. Allahumma amin. Ya Nduk, awit Bapak Rusman gelar bojo sakmene gedene nganti nanggap wayang jejeraken ingkang putra ki ora kok pamer donya bondo ki ora. Ya mung ucaping syukur karo Gusti Kang Akarya Jagat. Wis nganti wiwit biyen nganti saiki wis alhamdulillah rezekine ya mlanter terus. Mulane kon nanggap wayang wengi iki kanthi dalang saka Adiraja kono. Oh, Adiraja duwe dalang ya, Mak. Duwe. Mula luwih becik nanggap dalange dhewek tinimbanging kono-kono. Ya yen disawang ya ora kalah lah karo dalang kono-kono. Oh ngono ya, Mak. Iya. Lan muga-muga penganten anyar, nini penganten, kaki penganten, saya mengucapkan selamat menempuh hidup baru. Semoga lekas sembuh. Lho kok lekas sembuh, Mak? Lah jare ngger penganten anyar gampang lecet. Lho kok lecet, Mak? Ya muga-muga sing cepet waras. Wis aku arep ora kakeyan mejang, Nduk. Sing penting sing baku ngene. Pengantin wadon ki merupakan pakaian dan laki-laki yang memakai pakaiannya. Muga-muga balai laki klebu wong kang ayu. Ayu kuwi saka tembung hayu, tegese iki slamet. Mula kriteria wong ayu miturut agama siji, jenenge wong ayu kuwi kudu bisa siji wanita kang ayu.